bojomu sing bali. Aku bojomu Paramita. Begini aku temen nyedak karo kowe setun kowe ra. Kowe bojomu. Ono kedadian opo temen kok kelawan kowe Paramita. Dadi opo karo kowe maneh angkran. Dadi kowe njaluk pangapunten karo aku, kowe ora duwe kalungkutan Paramita. Dadi opo kalungkutanmu? Ono kedadian opo kowe bloko Paramita? Gene maneh angkran. Kakung di maneh angkran. Sing salah. Aku sing lamun maneh angkeran loro atine wis tak pirang-pirangake mak kaping-kaping yo gene ora tabrakan gobolan banyu kanthi dalan kawoso karo kowe ora kleru ora luput atase kowe bocah wadon sepiro dayamu yen kowe wis lakon dikakahi karo maneh angkeran sepiro kekuatan bocah wadon sing wis kakojone mulai aku sumpah sakjroning aku yen aku cilike durung bisa gawe sengsarane maneh angkran wiwit dina antarane Aditya lan Paramita tak pedhotke taline kebojoan ora kakak ora ana perkara kang ora rampung kang perkara kuwi padha dimusyawarahkan. Semoga ngene nggih. Simbok karo bapak iki wis tuwa. Nek kuwi ana perkara sing susah nanging kuwi ora ngandhaki, malah gawe bingunge ngatine simbok karo bapak. Ana apa to? Ana apa kondo wae? Piye? Lha kepengin jangan mawon. Lho kok kepengin mati? Ngene. Lho, sebabnya anakmu ki piye kok malah jaluk mati? Sik to, Nak. Kok malah kowe iki gawe bingunge ngatiku, kepengin mati. Lho wong urip bae kepenak, kepengin apa wae keturutan. Kowe jaluk apa kowe ditukokke simbok, dituruti karo simbok karo bapak. Nanging iki kok kowe kepengin mati, Ndet. Apa? Ora pengen waras. Lho kowe iki waras kok malah njaluk mati. Hah? Wong sing mbok wis tuwa kene ae kepengin. Ono apa? Ono apa? Ono apa? Kakak ngadit. Bojomu.
sampun medhekake bojoan kalian kula. Apa? Medheke bojo? Tinggalke kowe. Kene lho, Ngen. Nek bojomu kuwi wis ora seneng karo kowe, wis medhotke katresnane, kuwi lak ana sebabe, ana perkarane. Ana dasare. Dasare kuwi perkarane apa, no? Ana apa? Kula sampun dipun prawoso kaliyan Kakang Mandhaker, Kak. Apa wae? Menawa wis dadi lelakon kang kudu mbok lakoni laraning manik angkeran nganti wani mrawoso lan kowe membuat-buate kepengin males ya ora apa-apa iki tampanan kanthi ikhlas. Iki tampanan kanthi sabar. Aja mbok tampa kanthi laraning atimu. Ya, sumling karo kowe. Pak Neng. Pak Neng. Kok sampean ngandhake kudune ditampa tangan loro. Anak sampean ki ditinggal bojone. Anak sampean isih nom, isih seneng. Nek ana perkara kaya ngene kok tampa. Terus kedadian Dene ora ditampa mergo iki diprawoso karo manik angkeran. Lamun dhewe ora budidaya, lamun Paramita ora tresno karo Aditya. Yen isih tresno bakale dumadi lan nyawiji emangkone. anak kula niku kudune nandhang kasuksaran sing kaya ngene. Lakon iki kudune kula sing lakoni wae. Wes, Nanging aja nganti anak kula sing lakoni, Pak. wes. Anakmu nangis kowe nangis, anakmu nangis ayu, kowe nangis malah elek. Nek kula aja masalah dhisik yo sampean kindil-kindil karo aku ngono. Lah mare sing mare kindul-kindul yo ono. Kowe aja mare Dawa. Terus piye? Paramita, ngene ya. Wis dadi kandhanipun bapa ing ngarep. Tampan kanthi ikhlas. Yen kowe bener tresno karo Aditya. Saiki tak balik karo kowe. Kowe isih seneng karo bojomu Aditya apa ora? Sing tresno kalian kalau saged dilarang. Lahir batin Tunggu sebentar, kula boten saged pisan menawi boten kalian yang kangmas. tumuju ana pajajaran. Nyandanga cara priya. Nganggo sandangan cara lanang. Aja nganggo jeneng Paramita. Nganggo jeneng Prastawa.
ngopo? Mulya-mulyane wadoni kowe. Kaya piku. Atase kowe murid ing Gunung Cerme. Lah engko sengkake dadi garwane Sri Paduka Maharaja Pajajaran. Goro. Kaya piye? Sri Paduka Maharaja menika goro. Tegese kaya piye? Rumiyin menika langgar nate ngendika kaliyan kula. Menawi kula dipundhut garwa. Bakal disengkake dadi garwa prameswari. Nika sunyatane napa, Bu? Piye? Sakmenika kula boten diangkat dados garwa prameswari, malah kula ditundhung pinggat saking Pajajaran. Ya apa sih? Nggih. Ape bongko tenan murid sekso. Guru kula boten saged. Aja nangis. Kowe nangis malah elek. Sapa wae? Sapa? Dipun wanohaken Bapak. Sapa? Kula menika senopati saking Pajajaran. Nami kula Kandi Miring katresnanipun Tirak Sinta. Piye? Iki Pripun? lho jane ya bagus kene. Angge. Ngaten lho, Guru. Kowe ku mari matrek nduk marahi. Lah pripun? Bocah wadon saniki nek mboten matre niku bakal ora umat, Bu. Ah, kok ae kowe. Kepengin, Pak. Pengen ae kowe. Jane kula niki kurange apa lho, Guru? Ya ya. Wong kula niki nggih ayu. Bodine nggih semlohan. Lho, lah kula niki kok nggih mboten saged dadi garwa prameswari niki pripun to, Guru? Guru. Dadi kowe rene mau njaluk apa? Kula nyuwun sabiyantu panjenengan, Guru. Dadanku bab apa? Supados Sri Paduka Maharaja niku Mati. nggih. Ani miring, Kados pundi Bapak? kowe sagu lekase Tirak Sinta. Nggih, esteman kajengaten Bapak. Nek kowe wong loro arep mlebuke Pajajaran, mateni Paduka Maharaja. Pindho ngipi jeneng melek langka kasibadan. Kok saged ngaten, Bu? Paduka Maharaja ki ratu. Negara Pajajaran gede. Atas sing mademung nggonku. Kupes tapis tapet ilas. Nanging aku marem mergo aku ngerti gelane Paduka Maharaja. Sing rayune kowe enggal rene, kok ora kabar gayuamu. Aku duwe murid anyar kondang. Saestu? Jiwu Apa niku? siji musuh 1000. Wonge ora kenengan. Kesinggol rasa bebayani wonge kaku. Kaku. Lajeng Boro-boro derek. pokoke tak tepungke. Nggih. Cah. Angkeran kono iki. Boleh balik kula. Iki anakku murid lawas. Tirak Sinta kengundang Bayu. Niki. Kula hubungan. Oh nggih. Niki Bapak. Ya. Pangaken. Kula manik angkran kanggo Kula tidak sih. Tirak Sinta. Nggih. Nit Bapak Iki Pasipatma. menika leren. Ayo kemana sisi? Sedulur manik angkran. Diwanohke Kandi Miring. Kandi Miring. Senopati saka Pajajaran. Pajajaran tuh. Mengko dhisik maneh angkrang. Ojo kesusu sabar. Sampean ngoroi dateng kula. Sabar. Jare sampean niku melalui tiang-tiang musuh Pajajaran. Iya. Ing jebul dua sampean nyimpen tiang-tiang. Nggih. Kandi dulu, kandi dulu. Ngomong dulu. Saniki kula mboten percaya dateng Bapak Wasipata. Ora suka. Angkat. Terus Bapak. Ojo kaget.
kita Senopati Pajajaran kok nesu. Menawi sebabipun kula mboten mangertos. Nah, iki sumpahe maneh anggeran. Saben ketemu jajaran bakal dipateni. Nggih. Mergo bapake sing mateni kuwi wong Pajajaran ya paduka maneh. Oh, jebul kados kata. Nah, nang gampang, iki gampang. Pripun bapak niki, Bro? Senajan kaku nang ana keringane. Keringane napa, Bu? Itu lagi stres. Stres? Mengko Napa? cejak ana. Lah niku wau tak cedhaki kula dikipatno ngoten kok, Bu. Gunake cara. Carane pripun? Mengko nek lungguh denger-denger cejaki. Diomongi karo dibalang mripat. Nuwun sewu. Nggih. Lah kok mripat kan balang mriki nek mripate kula dipun balang nek kula mboten gadahi mripat, Bapak. Kowe iku dirupa ayu kok bojo temen. Lah kok bodho nek kene? Tegese balang aja kok copot to balangke ora. Lah pripun? Lirik. Oh. Sret. Kok lirik mesti gendeng kabeh. Aja meneh nika. Nah. Sampeyan nak lirik yo ketok gak, Bu? Aku ora kuat apa-apa kok yo. Angka loro. Kaping kalih napa? Yen kok balang mripatmu ora temomo. Nggih. Ginane lambe. Pripun? Lambe dicokot. Lambe dicokot? Lambe bisa napa dhuwur, Bapak? Mateni wong yo. Parayo Kang. Wong wadon ayu. Kuwi lambe ngisor dicokot tipis. Lambe ngisor nggih, Bapak. Kuwi lanang kuwi lambe ngisor kok cokot tipis. Kuwi rontok jantunge. Oh, ngaten. Nggih. Aja lambe nyuruh kok cokot. Lah pripun? Kok buta cakil mangke. Kira, Oh, ngaten nggih, Bapak. kowe rasa cemburu. Nuwun sewu, Bu. Ya. Menapa mboten wonten margi sanesipun Tirak Sinta menika katresnan kula. Kuwi mung tata lahir. Sing wigati kas badan pintu ruang, gampang rubuhke jajaran. Nggih. Aja nganti pekedanan karo manik angkeran. Mergo kowe wis dadi katresnanku, Tirak. Aja kuwatir, Kakang. Aku kuwi ora bakal kedanan, ora bakal kamiluyu karo Manik Angkran. Janjimu tanggomu tak Janji. Tenan, Kakang. Wis to aja kuwatir. Ora aku nek pas. Mumpung durung ada Sudiana. Oh, ngaten. Ana. Izin marang Bapak. Nyuwun tambah pangestu. hati-hati. Aja kula tak balik. Ngaten iki. Rasa nyiksa-nyiksa. Alah, wong dicedhaki wong ayu ae. Hah? Rayu. Aku ora rayu, Kak.
kasunyatan iki kok bagus ngene ta. Kowe wis dipacangan. Sapa? Ya kae mau tikus pejajaran kok kenal ya. Kalau paten. Lho. Iki mau dudu katresnanku, Kakak. Kan dimiring kuwi mau to? Iya. Yo sapa pejajaran? Halah, Kakak. Sampeyan ki rene lho, madhep aku ngingetna aku sing wajahku sing ayu iki lho. Kae mau dudu katresnan. Dudu. Ngene lho, Kak. Iya. Ceritane. Kan dimiring kuwi lek senapati saka pejajaran. Iya. Bojone mati dipateni wong jajaran. Lah kan dimiring kuwi wong stres mikirno bojone mati. Aku dikira bojone, Kakak. Kan dimiring kan aku wong stres. Ditinggal bojone mati, Kakak. Pintu to. Hah? Ono. Ora apa-apa mataku ndak pilih. Ora apa-apane. Ora apa-apane, Kakak. Wis ngene, Kak. Arepmu Karepku ora sah gagas kandini. Sing berlaku aku kuwi wong isih. Ngene lho, Kakak. Jane aku kuwi bojone Sri Paduka Mara. Kuwi biyen. Aku saiki dadi rondo. jadi kowe randane Sri Paduka Maharaja. Iya. Sing arep tak pateni. Aku kepengin mateni Maharaja. Yen ngono cocok karo aku. Kowe arep mateni Maharaja. Iya. Ning ngene, Kak. Nek aku dhewean ijen ku lak ya mesake. Nek meneh aku kuwi rondo. Orane nek anyep-anyep ngene iki lho sing kancane sapa. Arep njaluk kancane sapa? Sampeyan. Njaluk kancane aku. Heeh. Kira-kira upama aku kelakon mateni Sri Paduka Maharaja. Apa kowe bisa sandingan karo aku? Aja kuwatir, Kakak. Kowe tresno aku? Aku tresno ae. Aku ora percaya. Lho, kok ora percaya? Yen kowe tresno karo Manik Anggeran, Ya, aku kepengin nodi sepiro katresnan. sampe njaluk apa? Aku ambungen. Siap. Wes, Kakak. Nah, katerane Manik Anggeran. Aku dhewe Maharaja. Kok, ketoke kok kurang disayang. Kabeh wis katon. Lamun janjimu mung lamis lambe. Janji kok ora wis sampe kuwi apa, Kakak? Kowe tau ngomong lamun to aku iki wong lanang sing paling mbok tresnani. Bener. Nek sing dadi asunyatane Manik Angkeran kowe menehi janji lamun bisa mateni Sri Paduka Maharaja kabeh ragamu mbok pasrahke Manik Angkeran. Njur aku kudu melu sapa? Wong lanang cupluk, wong lanang bodoh. Lah iki mau ngene ku ya kanggo sarana lho, Kakak. Sampean maju dhewe mateni karo Sri Paduka Maharaja apa sampean kuwatir? Nek ora ono sabiyantune karo Manik Angkeran. Ning yo aja nganggo sayang-sayangan. Ya ora apa-apa disayang siki wong enak. Lah Manik Angkeran kok mbok ambung ngene, ambung ngene. Wong aku selama sih dadi katresnanmu wae durung tau mbok ambung. Lho Manik Angkeran sing lagi wae kenal kok mbok ambung. Sing ngapun ta, Mbak? Ora wong lagi sepisan kok wong loro ki wotengen. Ngene. Ambung nah. Ambung ora. Ben kanggo nambal rasaku nggonku ngerteni lan nyekseni kowe ngambung Manik Angkeran, aku genten ambung. Ben padha-padha. Sampe jaluk ambung. Yo yo. Kakak, aja meneh kok ambung. Kowe njaluk apa tak turuti. Nih, ngeteni Manik Angkeran delok. Kae lho. Wis mateni tau.